Apa? Metu sepedaan, ya sebenarnya ngene iki. Gak iso. Dadi guyone wong. Hanya dagelan kok. Dagelane sepedamu kan sebenarnya kan jauh bumi atau langit. Jauh bumi di antara langit. Jane sing yuridis sih aku iki. Lah kok yuridis sepedamu jan lanang apa wedok? Wedok. Lah wedok kan ngene nih. Jengki. Jengki. Nek lanang kowe iki lanang. Dadi nek wedok ya plungker ngene iki tok ganteng ngene. Lah, aku kan bakul gabah. Lah, sing ngene iki apa jan? Iki diarani apa ngene iki? Iki darani ban. Nah, apa sebabnya diarani ban? Ban kuwi karet. Nah, apa sebabnya diarani karet? Karet ki mekare nek digeret. Kaya ica kamu ya. Aku imbang lek. Iya, takoni awakmu pinter. Sadel. Apa sebabnya diarani sadel? Nek iki wis sat. Terus madel. Pedal. Pedal nek cepet mesti budal. Cepet Nek kalem ya, kalem-kalem. Cepet mesti dang nyut budal. bel. Bel. Itu kring. Bel. Bel ki Bel. artine kring. Loh, kering lah unine. Nah, iki. Lah, bel itu artinya apa? Bel. Kuwi njuko. Bel ku si. Ora iso ngartekno nek mulat-mulat. Wesi-wesi iki. Wah, awak dhewe iki jan daerah Candi iki termasuk daerah lho, Pak. Apa? Termasuk daerah sing maju. Iki darane Candi Sewu ya kene iki. Apa? Nyatane wis enek PMD. TMD ya wae. Ting masuk desa. Hiu, enek tinge. Masa Lah iku delok ting. enek GMD. GMD apa? Gubuk masuk desa. Enek KMD. Apa kuwi? Kentongan masuk desa. Lah iki yo iso muni. Nah, awakmu tahu Joko Gedu? T enek TMK. PMK ya apa? Telek masuk kandang. Awakmu tahu Joko Gedu? Tahu. Tahu Sis Kamling? Tahu. Mutuk kentongan iso? Lah ya kecil aku ki lomba rondo. Tingkat internasional. Rondo tingkat internasional apa yo enak. Aku nomor 1. Wah, bagus. Jam pira iki? Jam 10. Ngawur nek jam 10 iki mati ngene lho. Ya mati yo berarti ora kena iki jam 10. Jam 10. Metu nggawa jam sing apik ngono. Ora kaya kowe metu jam mati gawe. Lah lagi tepat pantes-pantesan kok. Pantes-pantesan. Kudun. Senuk ora? Loh. Aku sore mung wis bar nuthuk iki. Lah nasi nuthuk maneh ora apa-apa. Lah buka ya jamu sih. Wong awakmu nuthuk kentongan kok leren jamu kok, Bang. Lah nek gak sehat kok kliru, ya. Yo kenton langsung dicekel cek, ya. Dicekel cek digrayai ngene iki. Lah iki ditutup tok lho ngono. Lah grayai sik, ora kleru. Sopo nggak kentong anak nyemoni. Masa nyemoni? Kok nyemoni? Nyemoni keluargaku. Keluargamu apa kaya kentongan? Iya ya cilik ngene iki ya. Jam 10. Jam 10 yang bantu Si Kamling. Ya. Itu ngono. Iya. Siji. Loro. Kira-kira Loro. Telu. ada ana lho. 4. Oh. 6. 7. 8. 9. 10. Let's go. Lah kok malah jadi 11? 10 kok malah jadi 11 lho. 10. Waduh, liwat kita nih. Liwat. Tak jukuke. Oh, malah jadi 12 iki. Sembarang ora tau enek benere ya. Lah iki ora mbantu malah iki rusak jenenge. Awak meling, metu mah ditabui apa? Iya ya. Tabi apa? Buta buta kala. Solamu dan lunjak-lunjak. Kayak tulis-tulis putih itu. Lagune tulis-tulis putih lho jenenge buta galak. Sing bener. Buta galak. Buta galak, asolamu lunjak-lunjak ngono.
ngadeg cingkrak. Nanda sampun nuli nanda. Lah bisa lah Pak Mi. Aku imbul. Nanda bali maneh. Terus gak Rupahmu teng celoneh. heeh. Buta galak penonton candi pancen sigrak. Mau kuwi gawe anu Ukara dhewe. wangsalan. Ngerti nek ana pelawake jek sore wis macak. Macak bali maneh. Ngono. Dasar lawake cah kolik pribadi. Kelahiran Jombang asli. Ayo padha memuji supaya cah kolik banyak rejeki. Ayo Pak. Aku to lek. Kok bisa ora? Iya ya sing apik Iya. Buta galak penonton candi. Ayo. Cakrak. Ngerti nek ana pelawak Isih sore wis padha macak. dasar lawake cah bagya pribadi. Omahe pare pancen asli. Lawak bagya pribadi. Omahe pare iku pancen asli. Ayo padha memuji supaya cak bagya dicekel polisi. Gawang kowe marah-marahi. Ayo apa? Tak kira ora mungkin polisine kancaku dhewe. Masih kancane dhewe nek tetep salah tetep dicekel. Dicekel separuh Terus akhire terus dicone neh. mari yo diculno suwe-suwe dilebokno sel. Dilebokno ming separuh. Akhire tak delepne. Kok didelepne? Mlebu separone aku kecepet terus delepne pisan. Ngomong-ngomong masalah pacar saiki. Pacar. Orane kowe biyen kok iso kok oleh ngomong kok lupa garap. Para penonton semua, mohon maaf barangkali ada kesalahan saya dan sebentar lagi aku hamil. Cewek loro cakep-cakep. Ora kaya cewekmu. Ora apa kowe cewek kaya ngono lemune lho. Aku ya guweton iki, Lek. Wong akeh cewek sing ayu-ayu kaya ngene kok kowe golek sing kaya ngono. Lah kok kae gudi tek bluduk. Iya. Lah apa kok oleh ngene kok? Endi jae? Iki lho. Lah ketok daur. Kowe sing iki apa sing iki? Aku wis masuk kabeh, Lek. Masa kok enek paite gambar kowe iki lho. Wis cara gedane ora tak uncak ya pangan sak kulite ya. Yo ngomong-ngomong ya kenalan ngono apa? Ya, namanya Mbak? Mbak Widya. Hah? Widya. Singo. Piye? Singo. Mbak, sini Mbak. Namanya siapa, Mbak? Aku tak kebak, Mbak. Cocok iki aku. Senengamu menyanyi tipis-tipis ngene. Namanya siapa, Mbak? Sinta. Siapa? Sinta. Oh, Sumidi. Sumidi lah sing ngombe iki. Sinta. Mbak Sinta rumahnya mana? Jakarta. Jakarta. Aduh, Pak, Jakarta. Masa ini Jakarta, Pak? Gedang. Gedangan. Jangan sih. Kudune bahasa Dirun. Kowe iki mau ngawur ae mbok ditontok wajahe kan kaya arek Jakarta. Kaya ae kok, adu delok kae bojoku kae. Heeh. Ah iya kowe niki remuk. Remuk. Lah nek Mbak Sinta. Benteran nih. Oh iya, ngapa? Jane kene kayak gedek, Lek. Enggak apa? Ora iso berselingkuh aku. Ngono kok kowe berselingkuh. Endi, Meng? Ngarepe lho. Wis ngene, apa ngene diwatesi kene, Bak.
dibatasi, dikai apa? Ngene sepeda jalan ngene apa piye? Ngene. Nah, ngono ya nek. Baik ngono. Diomongi wong lanange kok kepaten nakal mo. Lah kok dawa ta? Panggah pas. Kok pada pas apane? Contone. Sing mbak Imun jenenge siapa? Mbak siapa? Widya. Widya. Pak Widya. Sudah tahu dengan masnya itu? Belum tahu. Belum tahu ya? Itu kan aslinya juga dari Surabaya, Wonokromo. Pernah anu? Yang kali itu kan? Pernah ke Wonokromo? Pernah. Nah, kalau di Bonbin ada yang fotonya. Ya itu. Oh itu. Itu yang gini-gini tuh ya? Itu. Iya. Ana kowe batinmu kaya cemburu nek aku ngene iki. Apa kata Cemburu ora? Ora aku salah iki kok. Ya tapu lambimu nek. Wah, apa tapu anu Mbak Widya. Mbak Widya masih sendirian ya? Mbak Sinta. Oh, Mbak Sinta. Anu Mbak Sita. Iya ini. Oh, Mbak Sinta belum kenal dengan saya. Belum. Lah kuwi sing bakal akeh, Mbak. Mbak Sinta ya? Iya. Kenalkan Mbak, saya Rama. Oh Rama. Waduh dicocoke Wi. Kono Sinta, ini Rama. Anu mbok aja bakal beras lho. Awakmu apa tumon? Terus Sinta tuh mboke bakal beras apa tumon? Sumpah aku njukuk kurono. Sinta kok bakal beras mboke. Ana iki Mbak Widya ya? Ngalih tak ature dhewe. Lancang. Ngene iki bocah nek wis wayah ngedu. Apa? Melawe kayak ngene iki. Nek rasane awak mulus-mulus piye, Bang? Lah, ora enak. Mbak Sinta, Iya. andaikan Mbak Sinta pacaran dengan saya, mau enggak saya bonceng naik sepeda motor? Mau. Mau? Aduh, mati aku. Lah kenapa? Ini nasi pecel Madun masih enak. Masa iya? Iya. Aduh. Ayo, Pak. Menang, lambungmu tak. Loloi ndut. Upama kowe tak loloi ndut. Jangan diroloin. Widya. Lek, Apa? sing mbok aja gendak singkara. Upama misalnya kamu pacaran terus saya ajak jalan-jalan, mau nggak? Mau. Mana? Mau? Mau. Tapi nggak usah beli jajan dong. Sinta, Iya. nanti kalau kita berdua naik sepeda motor, Iya. terus kita mampir ke rumah makan, Sinta senangnya makan apa? Ayam bakar. Ayam bakar? Malah kalau saya juga gitu, kalau saya ayam bakir. Lah iya, ayam yang dibakar nyolong pitik Pak Bakir loh. Oh, so enak ayam bakir. Widya. Iya Mas. Kalau orang gablek duit, gak iso mlebu rumah makan gak iso. Sirik itu. Nanti kita masuk ke rumah makan. Ya, masuk aja. Makan. Ya, masuk kak. Kalau nanti setelah makan kira-kira Sinta nanti minumnya minum apa? Ada es apa? Jus jeruk. Iya. Wih, aduh. Wero, jus apa sih? Ora ngerti desa iki. Es jus ora roh iki. Es jus sing piye to, Lek? Es jus ya. Es prontol iki dikai jenuh iki jenenge es jus. Goblok iki. Bah, aku es werung roh kok. Jus jeruk. Kalau saya jus apel. Wah. Enak ya. Awake dhewe kan tak sak jus. Lalu kok ajak ngombe apa pacarmu? Ajak ngombe apa? Karena kita ekonomi lemah. Bagaimana kalau kita makan lemah? Jangan dong mati kan. Widya, karena pacarmu kena diabetes. Ya lebih baik minum es tawar, teh tawar aja sama es kan enak. Apa abahe senengane teh tawar? Sinta,
masih ada keluarga di mana?